Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggil mulai kalian grup yang sudah lama bubar. Kok sudah lama bubar piye toh? Lha terus ya wis sak jurunge corona wis ana tetanggapan. Gosek, Mbak. Iki jane nek PBB wonge nang kene. Nggih. PBB iki apa? PBB sak menika persatuan banci-banci, Pak De. Lah sameneika anu pimpinane. Pimpinane adine sing duwe gawe. Oh. Nah, pimpinane sak menika. Iki gerombolane dadi. Iki gerombolan. Nggih. Menggunakan Transwan sebagai pekerja seni. Transwan iki apa artine? Piye ngene nek sing ora ngerti? Transwan artine banci. Oh, padha. banci-banci rene. Kok banci-banci rene? Mas seni sor kae lho. Wandu-wandu. Oh, wandu. Para-para wandu dipersilakan masuk. Ora ene sing gelem. Kowe ki teluken. Hei, wanita peranakan unggas. Kak peranakan unggas toh. Lah wong kok melahirkan karo kawin gone padha. Sembrono ya Allah. Wong edan. Oh, sing penting ra dicetakne kok wong wis pirang-pirang sasi ra tanggapan digawe gayung tenan. Parjo. Sapa? Parjo. Kok jenenge elek men. Jenny Sudi Balbal. Nggih. Jenny Sudi Balbal, Agustina Putri Leci, Fafa Angelita Purnama Sari mlebu kandang nyosori WI sapi. Ya nggih. Sak menika perwujudanipun kelompok-kelompok PBB. Sak menika dereng sedanten. Nggih. Menika regane won nembe wonten anu kawontenan. Nggih. Dilarang mengumpulkan banyak orang. Nggih, napa lagi? Dadi bancine karanganyar ki mbiyen 170. Oke. Iki sing metu gur pira iki? 7. 8 lah iki podo banci. Ora, kowe iki kudune mbok genahne sing genah, sing jelas. PBB kuwi ora kok nggur penari-penari to. Nah. Heeh, ana sing dadi sinden. Ana sing dadi muak. Dadi iki komplit. Wong edan apa piye PBB kok nggur trimo ngamen to sing dadi apa? Ya, songo ning kene mau. Lah sapa sih? Ponane adine sing gawe? Anjaswira. Masa kuwi banci ne? Alah kae mau ki anu asline lho. Umpama ketok. Sapa? Hei, jenenge Duanja. Lah sapa? Monot. kae mau ki ngerti awake dhewe ndo gelungan kae ki jiwane merontang. Heeh, kudune pengen gabung e. Biasane ning ngarep dhewe cengingilan ya to. Biasane gelungan kok ngaku blangkon. Alah jantenan. Alah lele. Ayo nyanyi. Wektu. Ora macak lanang rupane iso kaya anu korek jazz ngono. Pentole korek. Anjir, sak menika diparingi lewong. Lewong sesarengan. Nyuwun lewong sesarengan kalian. Para witan asri laras. Asri laras. Saking pendem aja gedhe. Heeh. Sing ora bagian anu apa kuwi jenenge nembang kono duger ning sisih kono. Joget, sing duger. Joget. Joget. Padahal sing ra iso nyanyi papa. Kono. Anak baru, he. Kowe anu lho, apa kuwi isik penak lho cethukan aku ora patek galak, aku cethukan eneng sing galak kaya duo ya. Iya. Wonge wis metu gua. Apa? Nggih, diparingi lewong Pak monggo dados kali kerawitan asri laras. Gedruk. Kejah. Aduh, Anggi. Yeah.
Piye, Nduk? Hah? Iki teh bagi wis tepak apa urung? Wis. Wis ya, bagiane dhewe-dhewe. Heeh. Sabda apa? Hai. Yo. Sotingane Anggi kuwi reng gacar lanangan ngatek teko bribitan kaya ngono kuwi. Niat arep mbok perkosa piye? Sik. Sabdo panjenenganku. Kose. Kose. Hei Kose. Diandani Kose ngoyel. Apa? Ora, lagi mau anu Anggi wis arep kenek-kenek kok Agustina jeplak ra sido lanangane mlayu. Bojo ngetok-etoki nek do binal ngono lho sing kalem kaya aku ngene iki lho, ah. Piye? Sing kalem kaya. Anggi, kowe ditemu apamu? Anggi. Anggi kuwi, Anggi kuwi aja mbok culne nang ngisor. Dek, jiwa kebahagiaannya itu membahan. Lah ngapa? Mbak, Mbak. Mbak sanggul muncul. Anu. Ya ngapa kuwi, Mbak? Lah, mula ta mula aja polahmu ki aja kecilan. PBB wadune ene sing botak. Pokoknya lanjut. Ayo Mbak. Sabdo.